Mbak Saryati pernah kok duduk ini. Nggih, Saryati masuk. Eh, kene, kene. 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 Tangane tambah ngono to, ora tau latihan to. Oh, sampean kongkon mrene. Eh? Ya iya mrene ya. Kene lho. Anggere esuk mrene latihan ngono lho. Sampeyan ora tau gelem mrene tangane. Maos. Tangane nekuk neh lho. Kok males ae. Males ae. Nek sikile wis apik ngono. Sikile wis apik, wis ora anu ta. Tangane sampeyan ku. Eman-eman lah, wis kari. Eman-eman, ora tau latihan. Tangane nekuk meneh ngono kok. Turu ae. Turu. Nek bumi melek. Rokokan iki lho, rokokan. Eh? Rokokan. Rokok. Sapa sing ora entuk ngerokok? Kan ilang stres kok ya. Ha iya. Pasane iki jamu kan? Lah iki ibu iki. Cita. Heeh. Lah nyampe sebentar. Bapak. Bapak. Ndel. Lah bapak dalem masih nggih? Hah? Dalem bapak niku. Niki tangga mriki. Ngidul rik malih. Teng ler masjid niku. Ayo Kang, latihan Kang. Ngeterno mobil sih An. Eh? Ngeterno mobil. Ngeterno mobil. Eh, ndek wingi kan gawe wisuda anak itu. Wisuda anak. Iya. Ngeterno nek apa mobil ini. Nggone Jepang kono. Ora ning Prambanan. Ora ning. Hey, hey. Sari. Kajinan dalane putih, Bu. Demak, Pak. Demak ya kan. Demak kota. Udung. Mriki lho, Pak, demak mriki yo. Wong anggere kula medal tanggul langit mriki lho. Tanggulangin apa sih? Tanggulangin mereka. Nanti dia nyudeng rono kan tak anu kan? Yus pokok tanggulangin itu lo terus merono. Ayo tanggulangin nak kan aku kan faham jawang kutus kan liru berarti kan dia wes tinggung arah kan rono kan. Gulone samen biro saiki. Yang pertama kan di se iku 520. Ya. Terus yang kedua kan tak berubah nang kono. Medun 250. Diingi. Diingi di stansi iku 289. Iki dhuwur ngono kok. Heeh. Kan iki dhuwur. Nggih. Tak ombene nganti ana nek sesasi iki obat sesasi ya. Terus iki aku reksane urung tau reksane. Aku kan munine kan ayo aku dungu parjo bubuin di sian poso terus aku lah sesuatu ana tahun baru jadi aku tak poso tapi aku poso jalan jalan lo dan jalan jalan lah sing aku penting niat poso mugo mugo penyakit udang waras ya niat poso krono Gusti Allah ayo krono Gusti Allah tapi kan ganjarane kan yo ganjaran ana ganjarane ra ana penting tak niati poso ngono wae mugo mugo penyakit ya lu kan kok ora aja lho apa gugu penyakit itu dang waras iki durung periksa poso iki nganti iki lho iki kan ora ana sing ngeter majah mantuku sibuk terus wis pirang dina posone
Iya iku dek kare. Tang polo dino iki. Tahun Hijriah aku iki wis iki merong wulan ya. Ya meh rong wulan no. Nah iku. Wis ora nguyuh-nguyuh. Ya alhamdulillah ya nguyuh tapi wong ora nguyuh. Nguyuh tapi kan ora dung kebangetan ngono. Nanti ning masjid kan kangelan kan ngono ta. Hei kok rada cikup ya ampasin. Hei mantuku dewa api pak. Kayak mesti seneng genem. Genem urung ono. Nyopo melekan. Mek dadi dukun tapi ya. Sak isasane kan diwaca arek kan. Oh, ya mek dadi dukun. Sadurunge subuh kan kon maca ngono. Sak isasane diwaca. Nanti jam 5 mulai turu. Turu meneh. Oh, ya iku ah, turu isuk iku malan. Aku sampe njaluk ilmu sing ora iso turu. Ya bisa turu. Tapi orang nganti kebangetan ngono wis. Nek sing kanggo bantal langsung box sek ya. Ha iya. Wong turu bar subuh iku sing paling enak. Ha iku. Alhamdulillah ndak sore wis tak mulai ning masjid. Nek bar subuh ge mlaku-mlaku, nah, bar mlaku-mlaku engko jam 09.00 turu ora apa-apa. Iki nek anu kaku nek anu ora wong. Nek tangane kaku meneh. Iki mau tak niati aku. Pak, jenengan nak mlampah dene kon nang krem, Pak. Nah, buat nggih sing kiwa nang krem. Sing kiwa, tapi alhamdulillah kan kuwi Pak Ir. Nang krem sing kiwa tetep. Nggih. Nggih, nggih sing iki. Latihane kangge ngilangno nyengkerem. Nggih. Nggih, mati nyengkerem. Ngoten niku santai, damel ongkang-ongkang ngoten niku. Nek perlu wonten kopine. Nah niki ku kopi benak nang iki. Niku pun jenengan pun tradisi yang setrum. Nyengkerem pun niki nek kangge ngeten boten, tapi nek boten kangge ngeten nyengkerem. Driji 3. Kalih biji kalih. Niku ngantos kena kenging keramik pecah aku. Niku, Pak. Ya, Bu. Nggih, sing kiri ya, kula. Jinjite apik wisan, Kang? Jinjite wis apik. Ya wis ngene iki, Pak. Ha. Ora tau olahraga. Lah iya, wong sampean kon. Wis paling ndak jinjat-jinjit ngono lho.